Bengi lho, aku bengi iki meneng ae ngene iki apa, Dik? Apa? Lah kek salahmu golek apa lak bengi iki ditimbali Pak Slamet. Lah paling tidak awake dhewe bengi iki ditimbali Pak Slamet saha perangkat desa lan warga desa kabeh paling tidak bersyukur, ndonga, silaturahmi golek paseduluran. Bosok caramu ngono. Lah nek ra ngono Wis penting golek dhuwit. Goblokmu. Ya golek dulur tok, mbadhok dulur apa piye kowe apean? Saiki sementing utama tahun 2018 uang Pak Yudo. Bocah angger potongane kaya kotak amal iki kok mesti omongane iki lho kok mesti. Lah piye to? Awake dhewe iki nawahi itu nuwun sewu lho Dik Percil di atas panggung sebagai seorang seniman awake dhewe tidak baik nek ngomong masalah duit. Awake dhewe nawahi itu silaturahmi golek seduluran ora semata-mata golek duit Dik Cil. Rungokno gobokmu. Bocah raja kok kandhanane angel. Awake dhewe itu sebagai seorang seniman malu kalau di atas panggung bicara masalah duit. Harga diriku sebagai dagelan pondok jatuh. Pondok bersalin ada ngomong nek kancane kowe biasa rumah sakit. Jadi itu pondok harus kamu camkan mawa itu silaturahmi golek paseduluran golek dulur sing akeh tidak semata-mata golek duit Dek Cil. Rungokno kupingmu. Ben sini mbayar dengkulmu kowe. Kamu itu jangan seperti itu. Malu sebagai seorang seniman di hadapan Pak Lurah, di hadapan para warga ngomong masalah duit. Dulur itu luwih penting Dek Cil. Awak milih ndi jajal duit karo dulur? Ya milih duit. Lah yo padha ae no. Tapi kan aku ngarep-ngarepane dulur sik. Lah alah kowe rumah salah jenengan apa, Bos? ya bangga duit. Lah Tapi tekno ya tak omongi. Tanggunganmu lek mek Yuda karo sopirmu. Ya toh? Lah aku lho wong 40 ya. Sampeyan kok ngenyek jare. Tanggungane kok terima wong loro tok jare tanggungane. Sampeyan ampun ngenyek lho. Wong 40 iki mek wong loro. Wong loro piye? Wah, Sesuk lho aku nyemayani wong 50 jiat. Apa kuwi? Lho, utang bak titil. aku ngubetne BPKB rung mari kok beni suk parani pedah urin. Ngenteng nih. Kowe mikir sopir. Nggih. Terus yoyok. Nggih. Mbok pikir. Nggih. Lah jenengan. Lah aku kuwi mikir gajah, mikir munyuk, mikir kethek, mikir reno-reno. Lah salahe sampean dadi dalang. Kowe nek dagelan ya dalang trimo debok kas. Lah no wae bendah rene apa piye? Lah mung ngene aku biasa. Lah marai kurang akal kok Dek. Nyapa lho dalang gawa yoga. Sekali-sekali dalang rasa gawa gamelan. Cukup gawa tip. Lho, setel cetek ngunine palapa masuk ngono tok. Rasa gawa yoga. Sinden gak usah gawa sinden. Ku nyapa lho. Pengen sinden, pama pengen ular kambang, nyetel tip. Tip ular kambang tutul tul. Metune morena lho. Orang duwe akal, orang gunakne akale Dik. Lah milih sinden sembarang sinden berkelas kabeh nek. Wonten teng jero MP3. Tak idemu tak nggih, idemu tak nggih. Nggih. Kuwi sinden mati barang enek lho Dik ya. Enek. Wis esuk tokne kabeh. Wah, rasah awake dhewe berpikir kaya berarti yo ngene nek wayangan ya dagelan barang nggawa tip ae. Lho, kuwi aja. Dalah aja piye? Dalang ora oleh nggawa sinden, ora oleh nggawa yoga. Lah kanyane dalang butuhne dhuwit oke ya dagelan di style tip, ora ngono tel video. Style ning kono gambare percil ning kono. Malah murah. Wah ya bosok aku. Iya. Lah panggah pinter dalange lho dagelane. Ya wis nggawa kabeh anakno ya. Ya wis. So. Gowo neh, balik neh dari awal wis. Wis awale Dik. ora iso Dik awake dhewe. Kono ben gawa tip. Lah awake dhewe. Awake dhewe tetep ndagel. Lho, lah kaya anggere nek rame-rame ndagel. Lah, pengkapenane kowe ngomong rame-rame kon mleboni jebul wong mati ngono bocah goblok. Kalau rame-rame dagelan aku sedang assalamualaikum lho. Ninggal Mas ngono lho aku mlaku. Isin aku sampean. Lah sing penting kan kreatif. Kreatif kok bacot to kowe kreatife. Iki bersih desa nggih ta Nun. Resiki desane. Iya no. Awake dhewe kudu ngresiki desane diresiki dadi ati-ati desane didol. Weh, jan pekok. Lah jare kon ngresiki piye ta? Desane iki lho diresiki kabeh. Omah-omahe dibrukne omah-omah. Sik tas dibangun lho pendopo ape mbok brukne lho karepku lho. Maksudnya iki desane lho, Dik. Warga-wargane diresiki kabeh. Oh, desane wargane kon transmigrasi. Lho. Maksudnya wis sing ning kene iki lho, sing ning desa. Sing ning kene kon nang ndi? Maksudnya kon resik atine diresiki. Lho mau arep delok wayang kok kon mulih lho.
Piye to Dik kowe iki angel men. Maksudnya masyarakat ngene iki to. Ya ya. Kuwi kon resik kabeh atine diresiki sitok-sitok. Oh kon bareng adus. Lho. Maksudnya iki terus Pak Lurah. Lho malah dibuang. Lho. Tak tau apuk lambemu tenan kowe malah. Karepmu lho piye ngono. Diresiki kabeh sok-sok iki nuwun sewu lek bar diresiki terus rasan-rasan iku kudune wong wedok-wedoke aja nganti rasan-rasan. Lho ya biasane tukang rasan-rasane rah wong wedok kok. Wong wedoke gampang ya, Dik. Ginamu ya, Pak. Biasa terah lambil lanang ya ngono kuwi. Wedok lanang ora kowe Tukang rasan-rasane ning dinggon ngono kuwi. Ning dinggon kabeh-kabeh ngono kuwi ngono ya ngrasani nek awake dhewe ndagel wong loro ya ngrasani delok percil karo Yuda delok ndagel sediluk ngono ae lho karepe mangan ya njaluk akeh bareng ngrasani. Biasae ngono kuwi. Biasa wong wedok. Apa nek lek sing sitoke nyambel sitoke ra dikongkon. Delok ni lek nyambel jani ora enak ngono biasa. Wong wedok-wedok iso ngono kuwi mangan apa-apa ya ngrasani delok ento yuh jangan asine kaya ngene. Ya wong wedok-wedok lek wong lanang enggak mungkin kaya. Ora mungkin wong Mbok lanang. bilih niki nuwun sewu. Sindene 1 2 3 4 5 6. 6 niki mbok bilih sing riyen sinten? Oke. Wah wis biasa karo kuwi aku gah. Kalau kae. Wah gegeden. Kalau iki sing tengah. Karo pundi? Kalih niki. Sing tengah iki. Niki. Cilik iki. Alah kecilian niki aja niki kecilian. Wah lagi Sing sinden lengene gedhi. Niki alah gegeden niki gegeden. Ampun sing niki. Kowe sing irunge setengah bangir setengah pesek. Sing niki ya? Alah niki aja latah ampun niki. Kuwi ya repot kuwi. Latah. Iki. Alah kalemen niki kalemen. Iki Damayanti Gitapuri. Kalemen ampun niki lho. Lu wong niki mawon lho njeluk sitok niki lho niki lho. Kuwi penonton goblok. Wong delok to. Lalu gue awar sinden lho, Dik. Lah iki sinden sakmene mbane paribasan ngopo enek lho, Dik niki. Lah. Iki lak cara ngene iki sapa jenenge? Apa? Mbak Lucy cara buah. Cara buah iki lak ora buah Dik lak koyo ngene iki, Dik. Apa? Iki pakanan, Dik. Cara panganan apa? Iki nuwun sewu niki hamburger. Hamburger panganane wong Eropa. Hamburger roti tengahnya nek dagingnya dicerot-ceroti karo caos mak ceruat. Ora usah mbok ceruat ngono ora usah. Lah nek anune caos edan. Iki sing tukune ning Didik. Tukune ya sok-sok ning Malang ono. Sing mangan sapa? Ya sing mangan Pak Slamet ngene ora masalah. Pak Lurah. Mbah Lurah. Iki kuwi lak cara panganan Dik kuwi jenenge gedang goreng. Kok iso gedang goreng lho? Iya, jerone rada enek gedange, njabane enek glepunge ya. Glepung. Kayak terus rada mrindil-mrindil piye. Kuwi ngono kuwi. Tukune nang pinggir-pinggir rembang ngono enek. Sing wajib mangan Kuwi sing Pak Soeharto. Pak Soeharto. Pak Soeharto ngono lho sing ketua RT. Lah iki, Pak. Wah, kuwi molen mini. Cilik berarti. Cilik ngarepe gaden enek. Lodoyo ngarep gaden enek kuwi. Iya to, Bas? Tukune ning ngarep gaden ngono. Ngarep gaden. Sing wajib dahar. Ndak-ndake ya nuwun sewu kami tuwa lah. Asik. Monggo lho Pak Wo molene. Tak tawakne lho, Dik. Lah kuwi kami tuane ngedum sedih. Lah kuwi kami tuane kuwi. Iki Dik. Ya lak kuwi ndak-ndake nuwun sewu ado. Lah iki kita rada gedhi sithik ya rada anu ki. Cara panganan. Cara anu bikang, Dik. Bikang. Bayu dhuwure nyeprok terus ngisor gosong. Bikang iso apa kaya nyeprok. Lah anu lho nek gorenge kesuwenen. Iya. Tukune ning Dik. Tukune ning pasar Lodaya oke. Sing mangan kuwi aku roh kuwi. Sapa? Paling bayan. Iya Pak Sugiman iki. Iki Dik. Cilik lho Dik iki. Wah, gedine sakmono kok cilik jengkulmu kuwi rumangsamu kowe. Kuwi lak genah nak kuwi. Apa Dik? Nogosari. Bayu. Nogosari. Nogone gedhi. Nogosari nek dalan kok jangan ditadam rencana. Ora Nogosari lho lha kok jangan gedine sampe jare Nogosari. Maksudku Taidoni lho sisi kowe rumah sakune kancane ngomong kok Nogosari ning pasar Lodaya. Pasar lo gue Lodaya. Sing makan sama Dik. Sing mangan Ya ndak-ndake nuwun sewu kaya Pak Carik ngono ya ora masalah. Pak Carik, gudi Pak Carik. Iki Dik. Wis galah wis kuwi cukup wis. Iki lho cek sitok lho. Wis ora nek panganane entek. Iku nek nesu iku mangani karpet lho. Ya lak gelem omong ngono tempe benguk gelem ora. Duh, lemu pelece anakmu. Ku lho, ya terpaksa tempe bengok mboten nom-nom wae.
Mboten napa-napa nggih. Iki lho tempe bengok lho ra apa-apa lho. Gelem. Gelem. Ya wis tempe bengok. Lah sing mangan sapa? Iya sapa sing gelem badhok. Mangsamu. Golekne ngetek. Pelecehan ngono kuwi Mbak Lucy mbok bilih. Mbak Lucy nggih. Ya Mbak Lucy, katuran jumeneng ben rodok gaeng sepotono. Tinimbang kowe nganggur makan gaji buta. Sapa mangan gaji? Oh, kowe cairan Jawa. Alah, Dik sing tukang ngebas sik musuhmu. oh iya sing ngebas. Lah. Ya alhamdulillah to wis gelem raup. Musuhe. Jenenge Bote kuwi. Nah iki bote. Lah tete bote. Delok ning nganggo topi model kaya cok bakal. Cek. Sebetulnya